Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah binniyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pangapunten mboten beto niki niku lho. Nggih. Monggo diwaos sing pun gadah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ataihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Mantun kula maos niki jenengan ngucap amin nggih. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Mergi niku donga. Hadratul muhtaramin para alim ulama sedaya para rawuh ingkang kawula hormati, wonten Pak Yai Dhohir, wonten Pak Yai Marzuki, wonten Pak Yai Solanam, sedaya bunyai-bunyai ingkang kawula hormati. Wonten Gus sinten iki? Gus Aziz sing gondrong niku. Niku saking Kali Tengah niku. Waduh-aduh nderek mriki. Wonten sinten Cak Toni saking Larangan. Sedaya kanca-kanca ngaji ingkang kawula hormati nggih. Niki kula lempit niku halaman 12 nggih. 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 Walakinnahum maghruruna. Nggih. Ya, berarti tepak niki. Bismillahirrahmanirrahim. Senajana miki sedok gak enak pun dinikmati mawon iki. Walakinnahum lan tetapine sak temene al-firqatur rabi'ah. Jadi golongan keempat dari orang-orang yang berilmu yang tertipu. Jadi Imam Ghazali niki nyebataken teng kitab niki, kitab Asnaful Maghrurin niki salah satu sari daripada kitab Ihya Ulumuddin. Jadi kitab Ihya niku disarikan menjadi beberapa macam kitab. Nek urusan fikih wonten kitab Bidayatul Hidayah. Niku fikih tok, tapi fikih tasawuf. Nek urusan ngeten niki tasawuf niki. Niki tasawuf niki saking Ihya nggih. Jenenge kitab Asnaful Maghrurin. Nek jenengan nderek ngaji kitab Ihya khatam niki pasti keliwatan niki, meskipun pasti dibahas niki. Jadi golongan keempat dari orang-orang yang berilmu dan tertipu adalah orang-orang yang cenderung ngamal soleh ini ku ngamal-ngamal zahir mawon. Kan kados sregep rutinan, sregep jamaah, sregep ngaji, ketok zahir nggih. Sregep napa malih sing ketok zahir niku. Ketok napa secara kasat mata ketinggalan. Mboten Pak Dhohir mboten iki. Pokoke sing ketinggal moto. Nek teng mriki niku disebataken watu hurul jawarihi, klambine ketok resik. Niku nggih amal soleh nggih sae niku nggih. Terus ngetokno ketokatane jamaah sregep.
Pokoknya bangsa salat sing sifatnya ketinggal moto niku nderek kabeh. Terus ketok mboten nekani panggilan kemaksiatan. Sing ditekani iku pengajian, sholawatan, mboten teng panggilan-panggilan kemaksiatan secara dohir. Ananging golongan keempat niki orang-orang berilmu tapi tertipu napa? Wonten sifat-sifate ati sing jenengan biarkan. Kados napa? Wingi pun disebataken wonten riya. Dadi ngamal saleh jenengan iku mboten ikhlas mergi Allah, tapi mergi ditingali tiang. Iki aku pek lunga jamaah rek. Kelambiku kudu kelambi sing iki. Kopiahku kudu kopiah sing iki. Sandalku sing iki, kendaraanku iki. Wonten kadang tiang niku lunga jamaah niku beto sepeda sing paling apik. Mboten apa-apa, mboten salah sepeda-sepeda dhewe. Tapi kadang niate cek ketok sepedaku apik. Wonten kadang tiang cek jamaah, cek nopo, cek nderek ngaji nopo, nggo kelambi sing paling apik. Mboten salah niki. Karek niate panjenengan iki, niat riya napa niat ngurmati majelis. Wah, aku iki tak nggo sepeda sing paling apik, tak nggo kelambi sing paling apik. Aku niat ngurmati majelis taklim. Mboten menapa iki. Berarti mboten niat mamerno napa amal saleh jenengan. Niat ngurmati. Nah, kadang tiyang niku klintu. Nah, mergi mboten nate ngaji niku, jenengan kan pun kulino ngaji, dadi pun aman jenengan iki. Wonten malih niku hasud. Hasud niki remen ningali tiyang litu niku susah. Ngono kancane kelangan sepeda jenengan tambah alhamdulillah. Niku jenenge hasud. Wonten kancane lara utawa bangkrut usahane jenengan tambah nyukurno. Syukur kapok kon. Nah niku berarti jenengan hasud. Lah sing semerap ngeten iki jenengan piyambak. Kula mboten saged menilai panjenengan. Ya kita nek hasud, kula hasud dhewe. Jadi hasud riya niku sing saged nilai jenengan piyambak. Aku iki riya atau gak ya? Oh nek ngamalku kok sik kepengin didelok wong, oh berarti aku riya. Wah aku kok sik seneng ro kancaku kesusahan, ro mungsuhku kesusahan kok seneng aku, berarti aku duwe sifat hasud. Sing saged deteksi jenengan piyambak. Lah nek pun semerap jenengan gadhahi sifat sing ala niku terus diobati nggan saithik. Carane pripun? Bola-balik kula sanjang kali promosi, nderek ngaji. Jadi ngobati penyakit ati ku mboten wonten litu nek mboten nderek ngaji. Diringekno pelan-pelan terus dipraktekno. Dan saithik. Kula nate sanjang, Pak ngilangi rasan-rasan niku angel. Nggih paling angel. Kok jenengan kula mawon sik sregep kok. Carane nggih didamel prei sedina. Wah nek malam Jumat aku prei gak rasan-rasan. Dadi dijak sapa wae stop aku prei saiki. Gak rasan-rasan. Malam Jumat. Nek malam Sabtu oke, sesuk men rasan-rasan. Nah, saiki prei dhisik. Carane ngoten wae niku kudu dibatasi dhewe. Sing saged batasi jenengan piyambak. Biasanya kan wonten kanca sik ngejak mawon. Gampang kok, kula pun nate praktek bolak-balik ini. Nek ana kanca ngejak rasa-rasan gampang carane. Jaken bahas masalah kelebihane dhek. Putrane, omahe, penggaweane, pasti ilang rasane. Musang rasane sinten terus. Nggih, piye kabare putra jenengan sing kuliah ndok kono kok langsung cerita anake dhewe. Lah kan malah mboten rasa-rasan. Piye pekerjaane kok sangat lancar. Nek lancar, nek mboten lancar aja dibahas, tambah sakno tambahan. Gak terpenggawean tak kok penggawean. Penggawean kok ketok lancar sama tapi piye penggawean kok sangat lancar. Oh, bahas penggaweane akhire. Mboten rasane tiyang. Gampang kok. Carane mbelok ana tiyang sing ngrasani. Nek jenengan uturi wae tambah diomeng sampean. Aja rasa-rasan. Kon niku sapa kan ngoten. Jadi nek wonten tiyang rasa-rasan dibelokno dengan cara membahas kelebihane dhek. Akhirnya mboten rasa-rasan mati. Ayo wonten hasud. Terus wonten sombong. Sombong niku mboten remen dituturi tiyang. Nganggep tiyang lintu niku di bawahnya. Niku tiyang sombong. Jadi sapa wae selain dhek niku salah kabeh. Sing bener dhek dhewe. Niku cirine tiyang sombong. Cirine mboten purun dinasihati. Dikritik mboten purun. Niku cirine tiyang sombong. Nah, berikutnya wonten al-hikdu. Hikdu niku unek-unek. Unek-unek niki nggadahi krentek
biasane ku wonten kata-kata sakjane. Nah, iki bener bener sakjane ku ngene. Sakjane ku ngene. Biasane wonten tiyang kok sojona sakjane. Berarti unek-unek kathah niku. Lah unek-unek ki wonten sing apik, wonten sing ala. Sing saged ndedasi jenengan piyambak. Nah, wonten malih sing mboten ketingal niki. Tolabul ulwi, kepengin oleh pangkat, kepengin oleh nama, kepengin oleh sesuatu yang sifatnya adalah jabatan. Sewenang kumpul-kumpul karo wong sing duwe jabatan. Karo Pak Kades semangat. Barang karo kumpul Pak Marzuki aras-arasen. Nah, berarti tiyang iku tolabul ulwi, seneng golek pangkat, seneng golek kedudukan. Kumpul kali napa lah sing teng daerah mriki sing termasuk orang berpengaruh, remen. Kumpul Mbah Tahir aras-arasen. Ya, berarti piyambake niku seneng golek jabatan. Niku salah satunya saja. Jadi ada riya, hasud, sombong, unek-unek kali kepingin pados pangkat. Kula lajengaken. Wis niku kabeh maghruru naiku wong kang kebujuk. Pinter tapi kebujuk. Duwe ilmu tapi kebujuk. Ilbagia krono isih tetep fi zawayal qalbi ing dalem pojoke ati. Bikoyan ing kekaren. Zahire wis apik, wis sregep jamaah, sregep ngaji, sregep sholawatan, sregep melu rutinan. Amal-amal saleh ketok, jenengan mboten nate nekani tempat-tempat kemaksiatan. Wis sae lah pokoke ketinggal zahire. Tapi jenengan sek ninggalno mengersiyati. Sek enggak ada sifat niku wonten riya, sombong, hasud dan lain-lain niku wau. Iku berarti ati panjenengan sik ana karen-karene penyakit. Nah, mangke ten iki wonten keterangan itu mungkin mangke. Min khofaya makai disyaitoni, saking samare pangridune setan. Wa khobaya khodain nafsi, lan samare pembujuke hawa nafsu. Jadi hawa nafsu panjenengan itu semuanya punya. Masan kula, masan kiai, masan Kanjeng Nabi nggih enggak ada hawa nafsu. Nate suatu ketika mantun napa bubaran saking perang Uhud nih mboten salah niku. Terus sahabat Kanjeng Nabi niku sanya, Kanjeng Nabi alhamdulillah dhewek pun mantun nglewati perang sing paling abot yaiku perang Uhud. Jawabe Kanjeng Nabi, lho keliru awakmu. Ana perang sing paling abot gak ke perang Uhud, yaiku perang ngelawan hawa nafsu sampean piyambak. Nah, niki sing pokoke sing bahaya niku hawa nafsu. Lah hawa nafsu niku pasti punya, semua orang pasti punya. Nek mboten enggak ada hawa nafsu ya mati, Pak. Jadi mboten kepengin ambekan, mati san. Mboten kepengin mangan, mati. Mboten kepengin rabi, gak duwe anak. Leren, ya sekolah napa niki RI Prai. Piye wong Sunan Giri gak ono sing kepengin rabi. Prai kabeh. Ya. Jadi kepengin rabi niku hawa nafsu, tapi nggih wonten wadahe. Wadahe nggih berupa pernikahan. Nah niki sing kanca kula sing gondrong niku dereng rabi niku. Bene jenengan gak ada putra. Oh niku Joko sugih niku. Jadi kepengin rabi nggih termasuk hawa nafsu, ya. Tapi wonten wadahe. Secara syariat nggih wonten. Kan ngoten. Wong sing mboten nuruti hawa nafsu sama sekali bakal rusak. Pasti akan napa ya? Ya cepet lara wong gak duwe hawa nafsu kok. Tapi kudu diarahkan hawa nafsu niku. Oh nek kepengin rabi ya kudu menikah. Sama nek kepengin mangan ya dahar sing halal. Kerja dhisik golek dahar sing halal. Wah aku kepengin ngene, kerja ya golek kerja sing halal. Wonten aturane piyambak. Oh nggih. Niki kula angen-angen kalian kula evaluasi ngaji kula niki kan bab tasawuf. Kadang tak ndek-ndekno niku nggih mugi-mugi jenengan paham ngoten mawon. Kula kepengin tak salah-salahin niku kalian fikih ngoten. Jadi kitab fikih mangke tak pados kitab fikih sing radi gampang. Terus kula waos mangke sing kula waos niku tematik mawon. Dadi kula fotokopi terus kula sebaraken teng panjenengan ngoten mawon. Sesekali dadine
Ngaos tasawuf terus diimbangi kalian fikih, sik mboten keterlaluan. Tiyang sing belajar tasawuf terus niku engko kadang sok-sokan mlete, mergi napa urusan fikih malah mboten diurusi. Wah, wong ngene aku ikhlas kok gak urusi ngene iki ngoten malah. Wudu paribasane sikil mboten kebasuh pangeran weruh kok lho ngoten malah mangke. Dadi kadang nek tiyang belajar tasawuf mboten didasari kalian fikih niku kadang-kadang sok-sokan klintu. Mboten klintu fatal, cuman nggih sotok kaya kepiye ngoten. Nggih niku ngomong pangeran weruh kok. Masan wuduku iki gak kebasuh kan pangeran weruh aku ikhlas kok. Lho kan malah ngoten mangke. Dadi mangke kula selasale kalian napa kitab fikih. Nggih fikih sing mazhab Syafi'i, kok sampean tak mai sing Hanafi, Maliki kok tambah gak kunut kabeh teman-teman. Itu Bapak Ibu nggih, meskipun Hanafi, meskipun Syafi'i, meskipun boten kunut, meskipun boten bismillah, niku mesti jenengan belajar napa Risalatul Ahli Sunnah, niku tetep NU niku. Cuman derek mazhab Hanafi, niku boten kunut. Nek boten bismillah derek mazhab Imam Maliki. Oh, tapi tetep Ahli Sunnah wal Jamaah niku. Cuman kan jenengan boten umum ngoten mawon kok. Kula mawon sampai sak menika niku sik dereng wani kok sembahyang nang ninggal bismillah sik dereng wani. Nek sembahyang tinggal kunut pun biasa kula niki. Nggih kala-kala ada kadang-kadang mboten kunut. Tapi nek ninggal bismillah dereng wantun kula niki. Atosipun nek kula salat tetep derek mazhab Syafi'i. Wis, wonten penyakit-penyakit ati sing sek karen-karen. Mboten dibersihi sampai tuntas. Marupane barang dako kang lembut apa ma wa ghamadzolan ketutupan apa ma falam yuftinu mongko ora niti-niti ora ngerti lintu falam yuftinu mongko ora ngerti sapa firqatur rabi'ah laha marang bikoyan ndukure pas niku laha marang bikoyan wa ahmalulan ngareake sapa firqatur rabi'ah ha ing bikoyan penyakit ati panjenengan iku sampean lalekno wong gak ketok moto. Tiyang hasud kan mboten ketinggal moto. Hasud perasaan ati lho. Nek sampean praktekno wis malah dadi ghibah niku. Sampean wis ngrasani kono mergo hasud. Hasud iku perasaan ati. Seneng weruh kancane susah, terus susah weruh kancane bahagia. Niku hasud. Gak usah diomongno meneng mawon pencekap niku. Nek jenengan praktekno ya iku lho. Wong iku ngene, wong iku ngene. Oh, berarti jenengan ghibah konan. Wis double. Hasud ngelahirno sifat ghibah. Makanya penyakit hati ini mboten ketinggal, tapi koyok bibit, koyok suket sing oyote apa oyote tesih wonten. Jadi kapan-kapan akan tumbuh lagi. Teng mingki wonten keterangane mangke. Wa mithaluhum utawi contone firqatur rabi'ah iku kama taliman kaya wong yuridu kang ngarepake sapa man tangkiyata zar'i ing bersihi tanduran suket niku wong ya. Minal hasisi saking suket fadaro mongko mubeng-mubeng sapa man alaihi ing atase zar'i wa fatasa lan niti-niti sapa man digoleki dengan teliti an kulli hasisin saking saben-saben suket. Oh, petuk suket dijual butuh jenengan nandur pari, jenengan nandur nopo lah sing kira-kira suket yang ganggu. Terus jenengan jabuti, wes sampai elek dijabuti poe, sampai saat ini di nopo zamannya disemprot, wah semprot kabeh punan. Fakola banjur bedol utawa jabut sapa manhu ing kulli hasis. Illa annahu kejaba sak temene man lam yuftis iku ora sadar sapa man, ora niti-niti sapa man amma saking barang lam yukhrij kang durung metu apa ma roksahu apa bungkae ma ba'du ing dalem sakwuse napa qoluhu faqolaahu niku min tahtil ardi ing dalem nisore bumi wa donalan nyono sapa wong annal kula ing sak temene sakabehane ing sak temene saben-saben suwiji kok dohara iku teman-teman wis pertelo apa ma
Apa kul klintu, apa kuli niku wa baroza lan pertelo lan tegese pertelo apa kul. Yes, jangan ngeramut tanduran duka taman duka napa. Sukete kuwatah. Jenengan jabuti sitok-sitok jenerit lah sitok-sitok. Tapi ada beberapa napa suket apa oyote. Apa mriki niku kalimat iku rok suhu. Bongkae sing jenengan mboten jenengan jabut. Mek di napa mesin niku lho. Mesin kan mek dhuwure tok niku. Ya, mesin potong rumput niku. Wes kapan-kapan ya oyote akan tumbuh lagi. Jenengan meskipun ngelakoni ketaatan berupa jamaah rutinan, sholawatan, macam-macam lah. Tapi ini penyakit hati jenengan boten ilangi sedikit demi sedikit. Kapan-kapan akan tumbuh penyakit buruk. Sampai ngene biasanya. Melu rutinan. Nah kok ana mungsoku? Yo gak melu malah. Mergo napa? Mergi atine sik dereng resik temenan. Tapi ini gak peduli. Si ana musa ku kan gak peduli aku melu rutinan. Pokoke aku melu selawatan, pokoke aku melu jamaah. Iku berarti atine pun mulai resik. Carane napa sih? Sing pertama niku semerap dhisik, semerap nek jenengan nggadahi sifat sing mboten tepak. Semerap dhisik sing pertama niku. Carane semerap yo ngaji. Yen mboten ngaji mboten semerap. Sampeyan nganggep niku mboten masalah. Nggone wis weruh terus dipaksakan, dipeksa. Mergi napa iku kudu dilatih. Aku iki sik lara ati, tapi tak peksa. Nek teng Al-Qur'an niku wal kadhimina al-ghaidha wal afina 'anin nas. Kuncine jenengan bermasyarakat mek kali niku tok. Napa? Nek dilarane ati ngempet dhisik. Mari diempet terus wal afina 'anin nas, terus disepuro. Gurung iso nyepuro diempet dhisik. Terus mbek latihan disepuro. Kok nek wis iso nyepuro jenengan urip iku santai. Petuk mungso sampean santai. Ora mbus koyo sakniki petuk mungso, wah, bedes liwat. Nah, mboten ngoten. Akhirnya biasa, oh ya, biyen mungsoku saiki wis tak sepuro. Lah nyepuro niku urusan ati lho, mboten lambe lho. Menang, Mas sama tak sepuro tapi atine sik kudu namper atine. Dereng nyepuro jenengan berarti niku. Atine wis nyepuro niku mboten usah diucapno. Nah, cukup jenengan meneng biasa, ati nyepuro pun cukup. Syukur-syukur jenengan saged nyopo. Piye bro kabare bro? Nah, mboten digobres pun jaro sepenting ati panjenengan kan ngobati ati panjenengan piyambak kok. Jenengan iki mboten saged mengendalikan tiang lintu. Tapi nek nggerakno ati jenengan piyambak kan saged jenengan. Kula niki ngomong sampe jebres. Mboten kinten ngrubah ati panjenengan. Sing saged ngrubah niku jenengan piyambak. Ning kepengin. Aku kepengin ngrubah atiku saya. Ya enggak sadik dirubah. Masana kula ngaji, kan kula ngaji pun luwih teko setahun iki. Nek jenengan mboten wonten greget kepengin berubah sampai elek mboten kinten berubah. Kadang-kadang kula niku sampe ngeten, eling hadis Kanjeng Nabi. Min husnil islamil mar'i niku tarku ma la yaknihi. Termasuk sae-saene tiyang, terus Kanjeng Nabi niku ninggalo perkara sing gak ana manfaate. Nah, kula ngaji niki kira-kira jenengan mboten berubah kan koyo gak ana manfaate. Saya ngeperintahi pangeran. Jadi nek enggak ada ilmu iku sampekno. Jadi kula kadang ngaji niku niat nyampekno teman. Paham mboten paham urusan jenengan. Nah ngurus kula niki. Pokoke kula nyampekno ngoten mawon. Mergi napa niku wau. Jadi sing saged ngrubah ati panjenengan mboten kula, tapi jenengan piyambak kalian takdiri Allah. Kula lajengaken. Wa haula'i utai mengkono-mengkono firqatur rabi'ah. In ghayyaru lamun berubah sapa firqatur rabi'ah. Nggih. Taghayyaru mongko berubah sapa firqatur rabi'ah lho. Kayak kula sanjang langsung disebutaken kali kitabe. Nek jenengan kepengin berubah yang maksudnya ngeten, jenengan kepengin ngerubah situasi, ngerubah seseorang, ngerubah bojo panjenengan, ngerubah kanca sampean. Sing sama rubah iku ati jenengan piyambak. Aja kanca sampean wah dituwa to di ngene. Sampeyan kudu ngene. Raimu sik gak berubah. Ya gara berubah kancamu. Kan ngoten. Nek jenengan kepengin ngerubah bojo panjenengan, paribasan sing paling sedo angel tuturan kasine bojo. Nggih. Bojo lanang aja bojo wedok padha wae. Jare bojo wedok, oh ngeleh anduk iku karek ndeleh lho sandinge.
jeding wis tiga nang gone kamar barang iku lapo lho. Jare sing lanang, lah wong mek ngono wae karek mindah wae lho, karek ngomeng barang iku lapo lho. Kan ngoten ta. Lah, makane sing paling angel asline nggih nuturi bojo. Mboten jenengan kula barang nggih ngoten padha wae. Nek kadung nuturi bojo tutur-tuturan. Kula nuturi ngeten, "Mas sampean dhewe ngene." Wah, blaen. Nek kadung ler-ler wis kelon ae kelon. Mergi napa? Bojo niku semerap eleke panjenengan. Ha nggih. Eleke jenengan, sing semerap iki bojo jenengan piye, Mbak? Elek Pak Marjo kuwi semerap butin. Sebaliknya eleke butin semerap nggih Pak Marjo kuwi. Nah, kepek nuturi kaya apa padha eleke? Kan ngoten, pikirane kan ngoten. Nah. Lah, nek jenengan kepengin ngerubah tiang, jenengan kudu berubah dulu. Berubah lebih baik dari sebelumnya. Niki wonten potensi orang yang jenengan tuturi akan berubah. Tapi nek jenengan mboten berubah dhisik, mboten kiten berubah sampai elek. Sampai elek niki. Lah niki aja diterus-terus nang ngene sampean. Aku gak berubah-berubah. Oh, ketara Gus Habibi iki wonge gak patek berubah. Oh, jenengan kan ngoten. Jenengan kan seneng suudon. Aku gak berubah-berubah ngaji yamun-yamin iki berarti sawane sing ngulangi gak berubah. Jenengan dhisikno suudon ngoten. Pandangan ngaji tasawuf niku kudu ningali awake dhewe. Jadi kula ngaji ngeten kudu berusaha ngubah awak kula piyambak. Jenengan ngaji kudu berusaha ngubah awak jenengan piyambak. Ngaji niku mek anggepen rutinan ngoten mawon. Iki rutinan wae malam Jumat wae ngaji ngoten. Tapi biasane nek tiyang pun sregep nglakoni amal soleh niku biasane merambat-merambat. Malah ikine apik, ikune apik, terus malah barokah. Lah barokah niku ketinggal saking urusan duit. Estu niku. Teng Al-Fatihah niku ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Allah, tunjukkan saya ke jalan yang benar seperti jalannya orang yang mendapat nikmat dari panjenengan. Jalan lurus yang seperti orang yang mendapat nikmat dari panjenengan. Niku maksudnya ngeten. Jadi wong sing uripe ben barokah niku biasane wis mboten sepiro mikir duit. Mungkin piyambake mboten gak ada duit. Tapi secara ekonomi ku tercukupi terus. Contohnya pun kathah ngeten iki. Kula niki ketingale kan kaya wong sugih. Mantune Yai Hufur ketok sugih. Padahal kula bensin iki lho kula disangoni kali bojo kula niku. Lho, kula mboten bojo ini estu nih. Piye bensine sik ana ta? Sik ana, wingi sik ana 50.000. Nek gak ana disangoni kula niku. Nek gak ana iku ndok dompet cukup dhewe. Cuman ketinggalan kan kelambine apik, kopi apik. Dadi koyo sugih-sugih. Asline kula kalih panjenengan mungkin sugih panjenengan. Ketok mawon lho. Duka niki duka barokah, duka napa mboten semerap. Gak melu ngudhek semen ya griyane pun dados. Wong disanjang niki mboten griya kula, Bu. Niki griyane maratuwa aku. Tilik kabeh pirang-pirang korban. Sampai kula niku bingung. Tamune Bunyai kali tamu kula, kata tamu kula niku. Sampai ibu ngene nang oleh pirang kilo kon. Apa Bu, niki kula puter kabeh niki Bu, mboten gadah arta kula niku ngono. Niki kula lukir niki sing iki nggawa iki tak balekno dhewe. Ayo lukir ngoten mawon. Mboten nyepeng arta kok mara mriko, badhe kula balekno kabeh kok sawangane. Dadi niku griyane maratuwa niku mboten griya kula. Sing dereng tilik mboten usah tilik. Engko nang wah guru cah mboten usah. Mboten griya kula niku. Griyane maratuwa. Niku mboten medal duit belas niku. Dadi sakmonten niku kabeh artane maratuwa kabeh total. Sak napa-napane, sak kamare, sak napane wis kabeh pokoke total. Kula kantun mlebu turu ngoten mawon pun. Duka barokah, duka napa pokoke ngoten. Lah, biasane jenengan pun pancine urusan agama panjenengan niku pun nikmat. Niku medal barokah. Nah, medal barokah ini mboten bus duit jenengan kathah mboten. Tapi kecukupan. Lah barokah niku mboten hanya berupa harta. Nikmat niku mboten hanya berupa harta nggih. Balik bolak-balik sanjang niki. Nikmat sing paling utama niku nggadahi iman. Nikmat paling utama. Sing kedua langsung nggadahi putra sing
sholih lan sholihah. Sing ketiga niku nggadahi kesehatan. Awake sik sehat lho. Nah sik ngresula wae, dhuwitku gak duwe. Iki gak duwe utang akeh ya Allah. Terakhir rezeki sing paling terakhir niku dhuwit utawa harta. Nah kadang jenengan iman nggak ada. Sik ngaji kabeh berarti nggak ada iman. Terus putrane nggih sholih-sholihah, sik gelem mondok, gelem ngaji, gelem sekolah. Awak ya sik sehat ya mek kala-kala sama asam urat sithik-sithik ngono ya. Kan pun aman ta niku. Mek siji gapate nyekel dhuwit ngono wae lho. Tapi jenengan niku sampean eling kan telu apa sing terakhir tok. Wah kate dhuwit cah utangku akeh. Iku wae. Sampean gak eling anakku pinter sholihah. Awakku sik sehat. Aku ya sik sregep sembayang. Senajan kala-kala telat kan sik sembayang. Sik percaya pangeran lho. Ajane jenengan eling telu niku sik duwe iman, sik duwe anak sing apik, sik sehat. Gak diduk ya wis. Nah, pokoke mergawe ngoten mawon. Pokoke aja ninggal mergawe nggih. Engko nek sampean wis gak usah mergawe mboten, tetep mergawe. Kula niku sering kadang ngobrol kali bojone. Iki gak duwe dhuwit Mas. Awang duwe penggawean wae kok. Istri kula nek enjing kan jam 3 dangu ngono pun tangi ndamel jajan. Nek kula biasane subuh kek tangi, ngewangi sithik-sithik terus mangke ngulang kula. Nek bojo kula jam 3 pun tangi, mboten jajan ngantos subuh wonten mantun subuh terus ngeteraken jajan. Mungkin seenak urip panjenengan timbang kula. Cuman kan jenengan ningali kan urip kan sawang sinawang to, Bu. Oh, enak ya iku lho. Enak mek ngulang-ulang ngaji duwe akeh. Padha wae kula niki mboten kada dhuwit padha wae. Cuman yo kula sanjangetin jenengan ya semangat, tapi kula mboten sambat. Mboten enggak ada duit kalau mboten sambat. Sambat nak pangeran wae. Sambat nak uang tambah diguyu. Malah gak percaya. Kula lah sambat teng Cak Selan tambah diguyu. Padha Gus tambah nemen. Mboten kok percaya wong kadang kula ngomong aku utang duit cah duit apa sih sama niku duit sama tambah kadang. Padahal nggih utang temenan asline ngoten nggih. Kula jenengaken nggih. Kok tambah curhat ngono apa niku nggih. Pokoknya jenengan kepingin ngerubah tiang, jenengan pertama harus berubah dulu. Nek biasanya tentang rumah tangga niku dicontoni. Jenengan kepingin ngajak bojo atau anak panjenengan jamaah. Yang jenengan nyontoni kudu jamaah dhisik. Jenengan kepingin ngejak putra putri panjenengan bojo jenengan nderek ngaji. Yang jenengan kudu nyontoni. Nah, termasuk wonten bocah-bocah niki mboten apa-apa. Rame mboten masalah. Begini ki memorinya akan terbangun. Oh, bapak ibuku melu ngaji. Biasanya gede pasti oh ya meneh aku kudu ngaji. Jadi mboten usah didukani, dituturi sak wajare ngoten mawon. Mergi ngeten Bapak Ibu. Wonten katakanlah diskotik utawa tempat hiburan. Wonten bocah sing ruwame niku mboten diomeng. Tambah dipapak-papakan niku tempat bermain untuk anak-anak tambah ngoten. Lah kadang tiyang ngejak putrane sak menten iki teng masjid terus ruwame tak miring-muring. Iki anak sapa ruwame lho. Akhire bocah nggih mboten purun teng masjid malih lho. Apa nek masjid diomeng kok enak dolan nak kono. Gak diomeng, dolan nak kene gak diomeng. Barang nang masjid diomeng wae. Memorinya anak kan bisa terbangun. Oh ya nak masjid iku ngomengan, nek tempat hiburan kono gak ngomengan lho kan ngoten. Dadi panjenengan niku nek saged sering-sering ngejak putra-putrine teng masjid, teng majelis taklim. Rame pun kersane diomeng tiyang pun jenengan guyu mawon. Pun biasa-biasa mawon. Mergi jenengan gak ada misi pripun carane jenengan nyontoni putra-putri panjenengan. Kula riyen bapak kula niku sering ngejak kula niku nderek tahlilan. Nah, mangan kula kan kathah. Niku kak bapak niku kadang isi. Engko nek mangan aja akeh-akeh. Pun isi ngoten kula niku. Nggih. Kok nggih iya sik cilik lho. Iya Pak, iya Pak. Oh, barang pas mangane enak, mbok kata lali kula dadi. Akhire mangane kuwari dhewe. Iku bapak kula ngulangi nek bapakku iku seneng tahlilan. Lah sakniki nggih seneng tahlilan kula, pemane wonten berkah ya tambah remen kula niki. Kula lajengaken warubama taroku lan kadang-kadang ninggalake sapa firqatur rabi'ah. Mukhalitatil khalqi. Ing campur marang makhluk. Istikbaron krana sombong. Ana wong niku karepe ngono cek nek gak rasan-rasan, cek nek gak nggarai hasud. Wis aku mah kumpul wong aku, tak menyendiri ndok omah.
Aku wong apik kok, gak kumpul wong, tak omah wae. Tapi gak kumpul wong niku gak ada sifat sombong melete. Ya padha nemene iki. Karepe ninggalno hasud, ninggalno rasan-rasan, tapi ndok omah rumangsa melete. Niki nggih termasuk dosa. Tapi mboten napa-napa, jenengan kok kudu sadar, aku soto melete rek, tapi nek aku kumpul ngopi tambah rasa-rasan aku. Wis tak ndok omah ya wis, pokoke aku sadar dina aku soto melete, tapi meneh aku gak melete. Lho ngoten. Mending jenengan sik kumpul maneh kali kanca maneh ya rasa-rasan maneh gak mari-mari tambahan. Wong rasa-rasan iku wejo. Estu rasa-rasan niku sampai subuh iku mboten krasa. Jenengan mantun iki nang ngrasani sinten sampai ku jam 12 mboten krasa. Niki sing biasa rasa-rasa iki lambe wedok napa lambe jaler? Lambe jaler nggih. Ketara berarti bapak-bapak iki kalah karo ibu-ibu ketara. Warubama nadharu lan kadang-kadang ningali sapa firqatur Rabi'ah ilaihim marang khalqu bi ainil khiqarati kelawan pandangan penyek. Kadang jenengan mboten kumpul kali tiyang tujuane iku cek menghindari rasan-rasan. Tapi jenengan mandenge iku ngece. Kon niku sik rasa-rasan aku wis gak. Kan malah ngece teng ati panjenengan. Asline jenengan ya meh padha karo tiyang sing rasaran niku wae. Tapi jenengan kudu sadar aku iki gek berusaha gak kumpul karo wong ben gak rasan-rasan. Kumpulku tak polo-polo wae. Mboten apa-apa. Soale wonten tiyang niku sanjang teng kula. Wah, Gus, aku hari ini sudah menghindari teman-teman. Lha apa? Aku nek kumpul kanca gare aku mikir negara, ngrasani Prabowo, ngrasani MBG. MBG dirasani kula apa? Wis aku mau kumpul karo wong aku, tak menjadi omah. Awakku enak. Sik, sampean menjadi omah iki alasane apa? Ya jek kumpul karo kanca gare aku resek gare ngrasani sapa-sapa, ngrasani sapa. Nang ati sampean mlite tagak. Nah, iki sawangane kok sedok kepiye ngono. Lah, berarti sampean meh padha. Sampean ninggalo tapi atine sombong ngenyek wong meh padha karo wong sing rasasane iku. Tapi nggih mending wonten usaha kepengin ninggalno rasan. Warubama yajtaidu lan kadang-kadang nemen-nemeni sapa ba'duhum sebagiane firqatur Rabi'ah fi tahsinin nidhamihi ing dalem bagusi tatanane awake ba'duhum sing ditata niku peninggal zahire kopiahe mencenge kudu ngene klambine kudu diwingkis klambine kudu sing diumbah barek minyak iki mbek sabun iki zahire mawon layang duru ora ningali sapa firqatur Rabi'ah ilaihi marang ba'duhum bi ainir rikakati kelawan pandangan asor. Jenengan klambine wapi, nata sing apik-apik, klambi sampean umbah resik kabeh, tapi jenengan mandeng tiyang lintu niku ngece, ngenyek. Klambimu iku pirang tahun gak kono umbah, tapi meneng mboten diomongno lho ya. Ini diomongno pun malah dadi rasa-rasa, malah dadi ghibah. Meneng tok. Tapi enggak ada sifat ngeremehno tiyang lintu. Niki jenengan nggih termasuk enggak ada sifat sombong. Al-firqatul khamisatu wallahu a'lam bishawab. Wonten pertanyaan? Wonten? Monggo diwaos donga riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.